kakang kula tulung nyuwun pitunjaluk ampun men sawer ke sawer men sawer kula wis ngaku ngrasa pernah selingkuh demeni wong wis duwe anak telu pos epek Pape Arjun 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 tapi kakang jaluk pegang cinta ning kakang masih berat kula wis janji ora maning-maning dalan-dalan deklebur ning sejeroning batin dalan Bos Komben Bos Komben Bos Komben rawe-rawe rantas Bos Komben rawe-rawe rantas Bos Komben rawe-rawe rantas Bos Komben rawe-rawe rantas jalan-jalan papae Bos rawe-rawe rantas, rawe-rawe rantas, rawe-rawe rantas, rawe-rawe rantas, rawe-rawe rantas, rawe-rawe rantas. Bos Komben durung panas Bos Komben. Rawe-rawe rantas. Ati ngucap sumpah. Papa Arjun aduh sumur sangat Papa Arjun kepengen Papa Arjun Papa Arjun Papa Arjun Papa Arjun Papa Arjun Bos Komben Bos Komben Bos Komben jaluk pegat Bos Komben Bos Komben cinta ning kakang masih berat Bos Komben kula wis janji Bos Komben ora maning-maning wis deklebur ning sejeroning batin Bos Komben ditarik maning Bos Komben Bos Komben Bos Komben disawer Bos Komben sing duwe rawe-rawe rantas Bos Komben sing duwe rawe-rawe rantas rawe-rawe rantas rawe-rawe rantas rawe-rawe rantas sing duwe rawe-rawe rantas Bos Komben Bos Komben ayo iku di kamera iku di pedio Bos Komben kula salah nyun pangampura Bos Komben Bos Komben Bos Komben Bos Komben Bos Komben Bos Komben hati ngucap sumpah Bos Komben Bos Komben arep nyuci raga Bos Komben adus Pak Bumi ning sumur sang Pak Bumi Pak Bumi Pak Bumi lebur dosa Pak Bumi iya Pak Bumi dilebur dosa Pak Bumi tapi ku jaluk pegang
Komben beli maning maning ora weru wis tek lebur ning sejero ning batin Pak Bumi. Apa maning jela gue Pak Bumi?